Kang beca rodane ana telu, sing numpak ayu-ayu, wong rada lemu, pipine kaya bolu. Kang beca rodane ana telu, sing numpak ayu-ayu, wong rada lemu, pipine kaya bolu. Kang beca rodane ana telu, sing numpak ayu-ayu, wong rada lemu, pipine kaya bolu. Kang beca rodane ana telu, sing numpak ayu-ayu, wong rada lemu, pipine kaya bolu. Kang beca rodane ana telu, sing numpak ayu-ayu, wong rada lemu, pipine kaya bolu. Kang beca rodane ana telu, sing numpak ayu-ayu, wong rada lemu, pipine kaya bolu. Kang beca rodane ana telu, sing numpak ayu-ayu, wong rada lemu, pipine kaya bolu. Kang beca rodane ana telu, sing numpak ayu-ayu, wong rada lemu, pipine kaya bolu. Kang beca rodane ana telu, sing numpak ayu-ayu, wong rada lemu, pipine kaya bolu.